Terserah kowe sayang ro. Nyanyi we, ngerusui lho. Oh, ngerusi. Ini. Es. Sah. Hari apa gimana teman-teman? Hari Rebumu kuwi, hari Kamis tanggal masa ya tanggal 29 datang Kijang tak dodoi. Kijang terus iki sing teko mekan. Kijang mbah iki Grand Extra tenan apa duduk enggak ada aku. Dari Ponorogo. Nah, teko ana wong iki mesti daftar 2 bulan yang lalu, 3 bulan yang lalu. Kijang terus iku apa nih kuwi, Don? Kayak apa nih ya? Kijang nih. Kijang koncone Abah Sukar apa Abah Sakur enggak tek ngono aku. Abah, oh nggih, Abah Sakur lah kala. Kenekne kayak tan kayak tadi. Oh iya, kenek Kijang apa kae? Kijang LGX paling lek ra LSX. Teko Surabaya ditinggal, ya. Sing ditinggal wis kakean, aja ditinggal sik mobile. Kijang ke Surabaya nggih. Etane nek Mazda, kulon kae nek apa kae? Kayak Kijang nih tas ditinggal wis mari. Terus iki Taruna ditinggal gung digarap. Escudo ditinggal gung digarap. Terus Seret iki apa benane apa? Oh, ngelasne nganu. Manipol knalpot pecah. Terus Mazda E2000 nih gung selesai kurang saedik. Verosane ngedukne ndrekop. Wis, kok sik sing ditinggal kok sik 2 minggu kas. Bek iki. Wae mek tinggal tak parkir nang ndi arpan. Engko tak dresep-dresep ning ngene wong-wong ngono wis bek kabeh kok. Ya toh? Oke? Oke. Sing yang mau daftar ke bengkel kan nggak bisa langsung datang. Tak bilang sekali lagi nggak bisa langsung datang. Sing daftar per hari ini, hari Kamis tanggal 29 ini, sing daftar hari ini mendapatkan antrian tanggal 7 kalau nggak 8 Mei, teman-teman. Ya toh? Lah nggak ngono ditinggal. Tapi kok sik ditinggal sire anu, lek sire ditinggal 2 minggu lagi iki sik full pol. Nggak sedeng pisan bengkele, ya. Sik full nemen. Full nemen. Engko lek wis ngono tak gaene video lek wis rada kosong. Tak gaene video lek sire ditinggal monggo ditinggal, oke? Baik, untuk mobil karbu kalian yang sangat boros, silakan dibawa ke di Motor Geng. Kita usahakan dulu virit. Salam kukireng. Kalian nyam ses bolos.